iki lho aku ki kok iki macak kaya ngene iki lho aku saiki. Kok malah putih, Mbah? Oh lho iki macak to. Piye? Wong kenang Buddha jereke kok anu ki aku yo macak. Enggak yang ngene engko jarme engko sing moro kek. Golek ya anu sapa? Konyil. Heeh. Kok jereke masak kok ora lipstikan yo? Ora lho, wong tuwek ki lipstikan yo panggah ngene. Iki lip tuku. Aja lipenan. Lipenan lho ngene iki. Lipene iku engko kok ngendi, Mbah? Sampeyan duwe apa ora? Iki lho, Nduk. Wis tak ke anu ki macak. Kowe kuwi kok ora ero ki piye karmu? Lah lipene saelingku ngene iki lho. Asline kan ngene ta mau iku omonge gondengan ngambung iki. Anu kok sing kentut-kentut kan di sing patek tuwek iya.